Weh, Cuk. Apa, Cuk? Cuk, HP-mu apa, Cuk? Zaman now HP ini Vivo no. Walah, nduk, isine. Isine ngene iki lho, Yo, api-api. cewek iki ana ayu-ayu, yo pidune oke. Lah HP-mu apa, Cuk? iPhone, Cuk. Wah, iPhone kok kaya ngono iki piye? iPhone jenenge nek lho. iPhone. on. Lah HP-ne pecah-pecah ngono iki piye? Iki wingi kebanting kok nang jalan. Cuk, HP-mu ndi, Cuk? Kono HP Cuk. Walah. Go. Apa ya, Cuk? Ayo. Ayo, lagi. Kok aku tak nyel ID-mu? Ya iki lho, lagi ID ku. Malah sik ID ku. Nah, ya. pira. 0672. Ah, sik, ana sing nelpon sik. Lah piye, Cuk? Dareke ate mabar. Bajingan. Iki kebutuhan, men. Alah, Matane. bajingan.